Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Pemirsa yo, seperti biasa yo pemirsa, kegiatannya mak yo mau niki. Jadi kadang mak yo piye yo pemirsa, mikir gawe konten opo meneh. Soalnya mak kan dhewean ya pemirsa, wis gak enek Mas Andi wis istilah iki wis kerja lah yo, dadi wis ora kena diganggu gugat. Nek pas mulai ngono kae nek gak dipeksa mak yo saiki wis angel. Soalnya kemungkinan ya wis kesel. Dadi wis mau dirigoni lah pemirsa. Dadi mak iki dhewean ya wis kaya ngene. Anak wedok ya kemeron dolan kimang gak dolan tapi pemirsa yo kimang anak wedok ki tugas latihan pramuka mangkat jam 8 pemirsa gak ngerti kingko baline jam piro dadi yo alhamdulillah anak wedok kepilih intine yo kepilih dijak kegiatan apa ae kaya alhamdulillah kaya mase pemirsa mase mbiyen yo ngono dari kelas 2 dapet ranking sampai lulus ya alhamdulillah dapat pemirsa. Jadi nek Dwi ki beda. Dwi wengenane gak dikasih tahu pemirsa. Rankingnya. Jadi sak kelas ki gak ono kabeh. Gak ngerti kene ngopo. Jadi ya wis lah tak buka tak deloki kok gak ono rankingnya. Tapi alhamdulillah nilainya ki yo gak ono 5 ke bawah. Alhamdulillah yo 7, 8, 9 kaya ngono. Tapi nemenek ora ya pemirsa make gak patek kuwi. Iku nek sing duwi ya pemirsa, ning grup kan di-share. Jarene iki sing orang wong telu pemirsa, jere duwi iki wong telu apa wong pira ngono sing nilaine jek kemungkinan ya pemirsa nilaine 5 ke bawah apa 6 ke bawah ngono lho disuruh ngulang apa piye kaya ngono. Dadi pas ning grup anu yo alhamdulillah berarti Dwi ora yo maekan ngono. Alhamdulillah Dwi tidak pemirsa. Dadi yo kaya ngene iki mang make wis beres pemirsa yo mendunge klipengan. Mendungi klipengan. Sing tak pentingno saiki pemirsa yo ngarit pemirsa. Agar mak wis ngarit ki wis ayem walaupun mendung soalnya wis gak mikir ngarit neh ngono pemirsa yo nek urung ngarit bingung kingkum dipakani apa kaya ngono tapi nek mendung kaya ngene iki biasane akeh wong ning omah pemirsa jarang ibaratnya ora padha metu ning ndi-ndi ngono lho pemirsa dadi ki mau make yo wis bingung pemirsa gawe apa wis kaya ngene sarapan menyok pemirsa wis tak syukuri rezeki pemirsa yo kabeh ngono ki rezeki wis ana sing ngatur wis diatur sing kuwasa rezekine make kaya ngene asal mulane piye ya kaya ngene disyukuri ya pemirsa sing penting blonjo bendinane lancar awak diparingi seger waras nek njaluk ya nek iso ki ya turah dipangan turah disandang kaya ngono ya pemirsa nganti turah-turah tapi sakwise ya tak syukuri ae niki kok nek gak tak gawa metu ya ora kepangan pemirsa gantek padahal mau sithik dadi ya nek tak gawa metu cuma gak tak video pemirsa isin kok apa-apa di video jere ngono mang dadi make saiki nek anu yo gak tak video make isin dhewe pemirsa isine piye mare saiki gak ono Mas Andi dhewean ya pemirsa engko sing nyoncong ki ya make dhewe sing apa make dhewe dadi piye nek arane gak penak lah dadi yo wis tak pateni
gak tak video langsung digo mengarep. Nek pas ngene iki mesti akeh wong nang omah, soalnya mendung. Dan alhamdulillah ndek iki yo ngono. Seperti biasa gawe roti ya pemirsa. Yo ngono mang alhamdulillah. Pokoke cul gampang angger mak duwe gedang wis tak gawe pemirsa. Soalnya modele yo saithik. Diratani. Ya kaya ngene pemirsa ki mang mak yo wis bar lipet-lipet, wis bar apa alhamdulillah. Ki nek gelem ki engko make karek mbah-mbah pemirsa. Nek mbah-mbah iki kudune terah bendina pemirsa yo ben gak kakean. Cuma yo iki lagi urung gelem pemirsa. Iki jajal tak gawone ning ngarep. Nggone Mbak Kesi apa nang ndi? Apa nggone Lek Mis. Nek menawa do gelem pemirsa yo biasane iki cah cilik-cilik ngono ku yo. Nek sore yo akeh pemirsa ikan lagi esuk. Ya pemirsa, engko dilanjut. Wis kaya ngene iki. Sing penting tak syukuri ya pemirsa. Wong mok trimo sederma nglakoni. Nek sek tembung jare nek orang lakoni dhewe ki gak ngerti pemirsa. Dadi yo nek karek ngomong ki penak. Kecuali sing nglakoni pemirsa walah. Piye rasane ngantek ning jero ati iki wis ngono mau lah. Jagonge nyenengno pemirsa. Walaupun make gak melok duwe nyawang niki melok seneng. Ndak wicu-wicu lho. Katheke wakeh pemirsa. Tapi ra dikatheki ketoke. Kuwi ngantek bercabang. Loh pemirsa yo. Lagi ke nggo kena nggo ame-ame. Innalillahi. Lho teronge pating pendusul rek sepi wong pora. Nek Lek Mis jatah urung mulai. Suasana desa. Rupane syukur. Heran bocah kok ora alon-alon. Tek ngantek awan men wi latihane. Iya. Latihan tenan pora jane ngene iki. Delok raine delok. Latihan khususan apa? Ya Allah, aku pertamane latihan. Terus dolanan. Mulai jam piro latihane? Apa beduk? Heh. Apa? Ape beduk? Ape beduk? Lah iki saiki jam piro? Kemal latihan apa? Latihan PBB. Bature cah piro? Mau aku Sela, Naura, Aza, Nabila, Zeka, Angsi, terus sampai apa? Cah piro, Mang? Bos ah. Terus Dek madhep rene to. Nafisa, terus sampai cah lanange 3. Cah 11. Oh, cah 11. 12. Wis bar nek latihan. Wis bar. Ndak mana? Ndak man? Bek kerengseng pedo. Wih? Nek dijak omongan iki kuwi ah, wi. Wis bar mangan purung? Ndek sego goreng. Ambek apa? Sego goreng. Minta mangan. Juga dipamer-pamer. HP-ne apa HP-ne? iPhone 17. Kerupuknya nang ndi? Kuwi nang toples. Iki lho kerupuke ning toples, kok iso plong-plong. Nek apa? Sego e kan, yu. Apa sudah ngeri? Rene?
Entek blenger lewanem. Blenger. Yo nek blenger ya sekotak kuwi nek mangan. Yo mbek krengseng. Krengseng apa? Krengseng iwak. Iwak apa? Iwak pitik. Iwak pedo. Wis sampe sayur kuwi kena apa le? Enak kuwi godhong-dondonge. Tenan bukane iki nek ngerengseng uga pedo ya. Apa? Greh. Pindang ya. Pindang ya pindang. Awas to. Aja mek neh kuwi kok. Gak entek ki kok peribone ae. Tutuk sing apik awi. Bocah nek kasare ngono ae. Apa sing kasar? Dintekno pakmu wah tenan. Bekat sakmene. Aku kurma apa kasar. Iya lah kowe budal esuk. Wis gak apa-apa aku goreng neh. Weh. Oh, Aku goreng neh cek. Nggo gelas awi. Karo kipasan. Berdoa mulai. Jawab si apik awi. ya Allah. Masa buku lagi. Wis. Pindangnya. Alias gereh pedo. Wong tak kandhani mek sithik-sithik wi. Yo kewecut. Iya ter godhong-dondong kok. Kemang anak cah ngerokok ning SD. Yo. Tak aku nyeluk batur-baturku. Ayo mek apa? Padha mlayu. Tak juwo kok mek baturku ning SD. Gak wong marang nggo batur loro, wong yo wedi. Kelas piro? SMP ambekan kelas 5 nek gak 6. Ngono kuwi gak usah. Gak usah melok ngurusi ngono kuwi, Nduk. Kuwi. Sepenting awake dhewe. Meneng ya. Memang kan aku gene Pak De ya kan pengen kontak. Nah terusan Dek Adit mulai. Iya. Ya saiki gak enek Mas Andi kok ambek bapake. Bapake sapa? Bapake Mas Adit, Adit dhewean. Terus berarti kok mampir ono? Ngono kuwi nek njaluk ngombe ki kuwi wi botolem gawa. Terus diiseni ngono. Nek kurang. Dadi ki ora entak-entik. Ora mok trimo mbok ombe tok pisan wis. Dadi nek ketelak neh kan ada menek. Yo mek gak penak iki, Mak. Ya ora apa-apa banyu wong nggone yo ngeden. Jongoke. Ya ndang jongok sing penak piye. Iki pindang blidukan iki. Pindang blidukan. Gereh. Tapi enak kan ora di mae masak kan gak dikei uyah neh wi dadine wis krasa sedengan. Iya kan? Asine gak temen. Ngene lho wi njogok sing apik. Dilik ngene yo. Ngene lho. Gak iso. Cah wedok nek gak iso le. Iya. Ngene koyo sikile mae. Gak penak Mak jongok kuwi. Cengengesan. Bocah nek luwung ya duwi kuwi. Family keluarga sederhana
Nah, salam ya dimaafno, sing berjuang garis juang mudah-mudahan lekas mendapatkan momongan, yang sakit mudah-mudahan lekas sembuh, yang buka usaha usahanya makin lancar. Wis pokoknya sing apa-apa iya permen saya. Jangan lagi di komen di akhirnya itu lah apa-apa ngikuti channel Malkin Family. Dadah.